kene wis nyewa tukang pukul telu kowe. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasah nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampean ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Dadi tekan semono sinuwun Ndarawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya ya bapak dianggap arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu. Tumbak karo walang payung tunggul naga pustaka jamus jimat kelima sada. Ak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin. Bapak iki nek wis nesu ngedape-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Ndarawati iki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang wang Ndara Setyaki. Yo. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apa nih? Sampeyan iki lho. Kok njur teko mak bedengus. Kaget aku lho. Bagong. Nun. Warne ndi? Wangsul. Bali ngopo? Ampun nyaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah aku lho. Aku tak takon karo kowe bali are ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Nun, blok ora. Ora blok kok takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen blok tak jempalani Bagong. Mangga yen to, niki masalah e napa kok ngerti-ngerti dijempalani. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret ing kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalah e napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, leboke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ora iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nek kowe arep bali ning Karangkademel. Nggih, arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndarawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lah kok ngerti sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi? Ora sampe takon salah-salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu. Yen bapakmu nesu, nesune karo Koko Prabu Ndarawati. Mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndarawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep pengen weruh, Semar karo Kresna iki digdaya sapa?
ya ben padha-padha pamomong ing Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kaya aja Sembrono. Aja Sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Kok ora Bundurwati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, hatur nek kula bangga, darap bengi. Nek kula pasrah, kowe tak bondo. Oke, oke, wis ben modar nang kene mbok men. Wis tak niati. Ora tau mlebu nang cangkeme sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon larone apa mergo aku iki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu nang cangkuku. Aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abel. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki Den. Cacing yang tidak menungso ngolet ki orang ngerasa ke loro ning butuh males karo sing ida mongko cacing ki nanti perasaan Bagong ki wong diparingi perasaan aku ki meloro e masuk angin tak golek ke tombo sontek tak blonyo awakku men mari kok mati di ame-ame manusia macam apa kamu gugu karepe dhewe apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara aku, ora manut terus jaki gene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mesti coba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Gur keneng terus aku. Nah semua tak tendang ayo meng sikil sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mate lalu ngono. Ngantem ya luput nendang ya luput sencaki bungai ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Jalu tak ajar, jalu tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano ning kono. Nek kowe areng ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Ngoyak aku bekas copet e ngres entuk copetan lek mlayu iso slep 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 ora iso konangan uang e ayo oyan kowe ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kajembar wis matek aku
kok dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Ya nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar sensake mriki ketemu Lin Mas. Modar kula, Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelih. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekam. Kuwi tu jatahmu. Engko tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya okeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lindu-lindu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu wae, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho, kuwi piye to? Bapakku rak werku doro to. Lho, isih ajek to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa kenging ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu. Nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem lupet cupet. Anggere nendang ya ora kena edan iki. Ndara Sencake iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus? Ngene. Aku mau didhawuhi bapak. Kon ngewangi kowe, kira-kira kowe gelem ra tak ewangi. Serius? Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garoso Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Yahine kok golek ilang. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kuwi. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki neng kene tenguk neng ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, leg cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon leg laron. Kaya ngomah ra ono sego. Ajare sok goreng engko. Lah padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Enten kene. Kira-kira Mak Cristiake ora trima, omong aku ajari, omong karo Kakang Garwoco ya ben diajar, omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah meng pipihe. Meng pipi iki ra apa-apa, cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran? Iya, iya. Tak antenane kene, wah geleleng nggih aku arep sumbar. Tak medeneng iki? Iya, malah ngrek. Ora apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah ngatur banget ora. Sencake tekane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Garkoco, Ndara Antarjo. Ndara Sencake diajar ora. Ampun. Woi lah kak, ini kan apa? Melayu-melayu ini kan apa? Oh, kaya apa? Ini apa yang ngirung barang? Ngosek, Ndara Sencake kok kaya latihan gestrek. Kene mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manut karo aku. Angger Antarsena. Hooh, Mak Cilik. Angger Garkoco. Iye, Paman. Angger Antarjo. Iye, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo kok kayane ana masalah karo Bagong.
badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi gong nek ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye mak cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya ye. Lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau-mau saiki. Mambu-mambu. Keri-keri. Mau-mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temlekan. Ya ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suara paku. Wis gawe wirang istiaki gereh margane patimu panggal tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe Boyong Bagong. Lho, nggir. Apa majile? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek majile arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Gagaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Gen. Jenengan menika kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora mung guyon. Mula manut wae, Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing dituthuk ya aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdi kule. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula ana wong sing arep gendak sikoro karo Bagong, aku ora trimo. Semono uga Kakang Garo saka Kanturjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong itu kang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antasena Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki berkali mbantu. Boten dereng aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki, ha? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Tapi ya kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata. Pukul batu kali. Pukul gundulmu. Rasah nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Ning sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. Yo podo-podo. Beres pisan lah yo. Jane beres kowe geng ndang bali ana Pandhara bapakmu ora usah adul-adul yo gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garoco Kakang Turjo. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka telu, tumbak Kurawelang, payung tunggul naga, kali pustaka jamu jimat lima sada ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir.
Bila darah tumbak koro welang payung tunggul nogo pustaka jamus klimo soto kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu kok kula ya ora ngerti kok kula ora nggawa besi berani lho iya kok iso detekan kene lho ning ora member mergo kita tak kandhani kok pusaka telu kuwi janjane ora pusaka ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono ratu sing didaya kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungso ngono ya iya wis rasane dadak wedi pusaka telu boyong ning Karang Kadempel sak pungkurmu aku nusul karo kowe monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel estu nggih Den iya nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak ya sing ati-ati go nggih